dina iki wis titiwancine aku dioling karo Kang Sentanu. Wiro, besok lek wis jangkep 40 dina anggonku mertapa ana ing Gunung Sombing. Entenono aku ana ing nisore wit rengen. Aku bakal nemoni awakmu. Yo, Kang Wiro, eling-eling aku kecilik. Riko sing glowentah aku, Kang. Mula apa sing Riko karepno bakal tak sembadan. Loh, Kang. Yo, Kang. Pas wae sing ngomongno. Aku eling Riko tau meling neng aku, Kang. Iya. 40 dina jangkep oleh anggone Riko mertopo. Aku Riko kongkon ngenteni neng papan panggonan Bener. Jangkep 40 dina oleh Kutapa Gunung Sumbing. Terus oleh apa, Kang? Oleh gawe. Wis Wis keturutan apa sing dadi karepku? Sing tak jaluk ora loro telu pusaka wahyu sejati. berarti lek ngono apa sing Riko karepno wis kasembadan, Kang? Tak gawe. Ning aku ngongkon baremu tak jaluk kriketmu sak tetes. Apa iku, Kang? Nang pendopo desa. Wonorejo. Hmm, Lurah Noto. nang ngene Lurah Nata nagih janji. Yo, Kang. Aku eling rikala semono Lurah Noto jamane dhek duwe kekarepan pingin dadi lurah. Awak dhewe sing blosok-blosok, Kang. Bener. Kon ora lali. Bengi tangawengi kelutusan aku mbare awakmu kepingin dadekno Lurah Nata. Bener. Dadi lali mbare aku. Saiki enak-enak karepe dhewe. Dalo. Lek ngono, aku njaluk pangestu Riko, Kang. Tak budal saiki. Lurah Nata. Nek kok sampe blendani janji. Barek Sentanu. Kuwi tak gawe Karangabang desamu. Kanjare. Nggih, Gus Lurah. Sampeyan kudu eling. Wis ana 2 taun sing kepungkur nalika Wonorejo dianakno pilihan lurah. Nggih. Calon loro, aku karo Sentanu. Tapi dina iki kok gak enak pikir aku. Nalika semono aku pancen janji karo Sentanu. Senajan to Sentanu gak dadi lurah, aku tahu janji karo dhek. Janji napa, Gus? Bengkok kabeh kita serahno karo Sentanu. Oh, mekaten. Mula dina iki mbok menawa ana wong-wongane Sentanu mlebu nang Wonorejo, Riko kudu sok balekno. Nggih, Gus. Kula selaku carik manut napa perintah ndika. Dadi sing kaya ngono, Rik. Nggih. Tak enteni nek pendopo. Nggih, Gus. Gus Lurah utang janji karo Sentanu. Iso gak iso. Misale ana pawongan kongkonane Sentanu, aku kudu iso balik. Jenengmu sapa? Kenalno, yo aku
sing diarani Wiro. Jenengmu Wiro? Hmm. Arep Sebalike, katenan. awakmu sapa? Aku Carik Barga. Tegese awakmu carike Lurah Noto. Carike Lurah Noto. Mapan kebeneran. Aku mrene goleki Lurah Noto. Dereki Lurah Noto. Ana perlune apa awakmu ambek Lurah Noto? Perluku bakal nagih janji sing rikala semana Lurah Noto tau janji marang kakangku Sentanu. Awakmu nagih janji sing dijanjekno karo Lurah marang Kakang Sentanu. Yo, bener. Ngene Wiro. Hmm. Nalika semono wis dikeki karo Gus Lurah. Tapi iku berupa dhuwit. Kabeh iku wis dikeki berupa dhuwit. Dadi duduk tanah bengkok. Carik Barga. Ya, Awakmu lek tak petung wong liya, gak ngerti apa-apa. ya. Wis gak usah kakak ngomong. Terno aku ning Lurah Noto, aku bakal nagih janji. Ngene Wiro. Awakmu tak dong sarana apik. Gus Lurah saiki sik repot. Ala wong awakmu mbalika dhisik, engko nek Gus Lurah wis isok nemoni awakmu bakal tak lebokno nang desa. Tegese awakmu ngalang-alangi apa sing dadi kekarepanku. Jelas tak alang-alang. Aku kurang ajar bangsat. Wani kon. Ngalang-alang. Wiro. Awakmu anak buahe Sentanu. Jelas soge ngelmu. Kebak ngelmu. Terus karepmu apa? Adu jebrate kulit, tose balung, wis lumrah diguyu karo arek cilik-cilik. Nek awakmu pancen sakti mandraguna. Ayo ditetokno nang papan panggonan kene. Nek awakmu iso nyempal bauku, oh tak sembah dalaman. Wira, Yo, tanpa nono aji-ajiku. Nek gak modar tak sembah lamamu. yo, kamakno aji-ajiku. Ah! Wes sakmono tok, gak sektenmu ya. Carik Barga. Saiki aku. Ayo, lek sampe awakmu gak kelakon tugel gulumu. Sumpaan ilmumu kabenan dadane cari Kilo, tanpa nono gontor gitu. Ay! Ya! Cari! Samono. Iki wong-wongan. Lurah Noto. Lali riko ambek aku. Awakmu wonge Sentanu. Hmm. Sejo karomu mlebu nang Wonorejo kate lap. Lurah Noto. Iya. Tak jabel bosoku. Rikala semono, Riko mosok gak eling. Pas pilihan lurah sing blosok-blosok, Riko ngemis-ngemis neng Kang Sentanu. Aku karo Kang Sentanu gawe rekodaya apa carane Riko iso munggah dadi lurah. Ning saiki wis dadi. Kok enak Riko mblenjani janji. Ongkang-ongkang sekil, turu enak mangan enak ning lali karo aku lan Kang Sentanu. Apa wis bener omong? Lho, Kon yang goblok. Kon biyen ngomong apa? Kon ngomong sing dadi Jek Sentanu. Tapi nyatane aku. Berarti kon gak beres. Jek. wis ngene. Yen sing kok janjekno saiki tak tagih, iso gak iso dina iki awakmu kudu wenehno apa sing dadi janjimu. Nek aku nepati janjiku mok. Tapi nek dina iki kon nagih janji sak karepmu. Sing kon jaluk apa? Tanah bengkok yen
Nate, kok ngono lek iku bakal dadi weke Kang Sentanu lan aku. Oh, dadi iku sing mbok undang-undang. Tapi dina iki siji maneh. Nek perkara omongku sing kaya ngono pancen aku entekake. Tapi dina iki kon njaluk aku bengkok sing kaya ngono nek iso nugel grune Lurah Nata. Tak wene. Oh, kelakon mati. Tak tamakno ilmuku sampai dadi sulame bumi. Ojo dulu. Lurano. Iki pancet ganteng. Dasar keporo nyoto. Lurah Wonorejo, ya aku Lurah Nata. Lurah Wonorejo ganteng-gantenge arek. Tapi pikiranmu iki goblok. Sok biju ilian. Ya, Ojo ngablak cangkemmu nek ngomong sing kaya ngono. Kon iso ngarani aku nek pinter bujuki wong sing kaya apa? kok kon gak eling Lurano. Tak arewangi bengi tengah wengi. Kalutusan kok desane wong. Sebab kon njaluk tolong marek Sentan. Kon wis kepenak wis dadi lurah. Lali janjimu marek Sentan. Lurano, aku gak akan ngomong. Kon duduk dulur tunggal bopolan biung ing dulur tunggal wejangan. Saiki aku njaluk oleh tak jaluk, gak oleh tak jaluk. Omongmu sing kaya ngono pancen tak enteni. Sadurunge adek lurah sing kaya ngono pancen aku kepengin ngerti. Sak pira ilmumu, sak pira kasektenmu. Ayo dina iki tentokno. Jajal barek Sentan. Yo, nek kon duwe ilmu tamakno ragane Sentan. Percuma. Kon dongkele wong peguron. Ya, Gak mundur sak jangkah. Ayo. Adu kasekten percuma. Adu to sing balung. ngono. Adu to sing balung jeprete kulit. Kon iki wani barek Sentan. Bonggo tak sembadani ngamuk tak lateni iki. Kejaba. Lurah Nata wis iso rika kalahno. Teko pusaka Wahyu sejati. Nek ngono Sentanu ki pendekar Seki Mandra. Cocok, Kang. Nek ngono saiki yo apa, Kang? Lho, ayo dibatut. Anggone rakyat cilik yo apa sajake omongane rakyat. Yo yo, Kang. Nek ngomong sak geleme dhewe aja nganti kesuwen. Ayo digawe karabang desa. Ayo, tak tokno. Ayo.
abote kepingin dadi pendekar. Pempengan pilih bobot uga pilih tanding. Tak rewangi munggah gunung mudhun jurang bebas. Eling dawuh Bapa Guru. Yen wis aku dadi pendekar pempengan pilih bobot uga pilih tanding. Kudu tolong sak padha padane menungsa sing mbotake pitulungan. Kampungkasan Bapa Guru ngomong to dawuh barek aku kudu goleki wahyu sejati. Babar pisan gak ngerti apa sing dimaksud wahyu sejati. Lang Guntur. Kok apik, Dik? Kon metu saka sak njabaning padepokan gak pamit karo dulur tuwa. Karepmu sing ya apa? Bapa Guru ngutus aku, Kang. Dikokon golek wahyu sejati. Babar pisan gak ngerteni aku wahyu sejati, Kang. Mung tembung sanepan. Wahyu sejati ateges wisik sing gawe urip. Mula nek kon golek wahyu sejati sing prihatin mepes raga mbanting nyawa bebasane Yo, Kang. nglakoni tetapa utawa wong kang winasih sekti Mahamara sak lumeng bumi sak kureping langit ayo tetiklu dalan teka apa isane dhewe sekti Mahamara nuruti kekerpaning Bapa Guru pancen aku uga semono ya diutus goleki wahyu sejati mula Kunjara Yo, Kang. aja wegah kangelan ngangklang jagat ider taun jalak paningal ning di papan dening wong winases ayo dienggoki lan dipuguron Ayo, Kang. Mangan dhisik. Ditutung olehne mangan baru mlaku. Nyokot telo samplokane dikokon metu. Wis ditiwancine kudu metu Kang Bayan. Nggih, Yu Lurah. Kula niki nek mikir Kang Lurah kados-kados sampun gadah musuh. Ning nyatane wonten musuh dalam selimut. Jenenge menungso. Nggih, Njabane ketok apik, nggih. jerone ala ya akeh. Kata Ning sak rumangsaku dadi bojone Kang Nata taun-taunan iki. nggih. Kang Nata iki ora nate duwe srek ati karo tangga, srek ati karo kanca. Ning kasunyatane Kang Nata kedadiane sedo nganggo dalan kaya ngono, Kang. Nek sak semerep kula, Gus Lurah Nata nuti angis sae. Sewae sanget. Mbon nate ngeten-ngeten kali penduduk, nggih mboten nate ngelokaken kali masyarakat utawi lingkungan. Selalu mendukung napa sing dadi kepikirane masyarakat utawi lingkungan. Lah ya kuwi dadi pamikir aku. Ning lek jarene wong sing nemu jisime Kang Nata iki Nggih. ana sing krungu siji sing mateni Kang Nata iki Kang aran Sentan. Nek sak pireng kula Heeh. niku Sentanu niku lak kala riyen niku lak saingane ya. Waktu adeg-adeg dadi Rikala lurah. semanten Tanjar dados lurah, Sentanu mbon dados sing dados Gus Lurah Nata. Ning pas dadine Kang Nata iki kayane Sentan iki legawa atine kok mosok iya to mentolo karo bojoku. Ngajeng jenengan sampean matur. Jenengan matur, menungso ngarepe ketok apik mburine elek ya ora ero. Lah ngoten nah.
Nah nyatane nggih ngoten Kang Bayan, Nggih. aku wong wedok. Nggih. Kelangan bojo rasane atiku. Kaya ora trimo. Nggih yu Lurah. Ning kene aku ate njaluk tulung sampean gelem gak? Nek ditulung kula malih. Yo. Nek kula niki Bayan pamong paling bawan. Nek mboten purun dipun perintah kali Gus Lurah utawi cari salah. Senajan to sampean Bayan ning ana apa-apa karo aku karo Kang Nata, pitunge ya karo sampean karo Kang Cari. Nggih, kula niki kan pun sepuh Bayan kene mriki. Istilah kanggo bapake ngono wae. Nggih. Ning Nyuwun kene iki napa? aku ate njaluk tulung karo sampean, aku arep adik sayembara. Napa? Adik sayembara. Lebete sayembara? Sapa sing isok mikut anane Sentanu? Nggih. Ora lanang, ora wedok, ora tuwa, ora enom. Lek dina iki iso ngetukno ning ngarepku mayite Sentanu, aku mudhun dadi lurah. Ngoten ayu Lurah. Jenengan kondur sekecaken kula ingkang nglampahi pertapa. Kaya ngono, tak tunggu berita. Nggih. Ngene lho dadi Bayan iku tegas. Ya ngene iki mangkane Bayan kene iki mesti sambat dilolokno. Ganjarane gak sepiro ning pengabdian nang masyarakat nang penduduk nek api besok bakal munggah swarga tak turutane. Penggaweane Bayan. Dulur-dulur lare nom-noman mriki kabeh gak peduli elek, gak peduli ganteng, cilik, gedhe, enom, tuwek, lanang lan wedok. Sinten mawon sing saged nyekel Kang aran Sentanu, cilike dipekut, gedhene dipun patene. Dipun pasrahaken kalih Yuh Lurah. Ganjarane gede banget. Siji iso nglungguhi pendopo kelurahan sing ping pindho bakal didadekno bojone Yung Lurah sing ayune 7 kecamatan kaya ngono mang. Angel lho ndelok ludruk ayu ngene iku. Ae kanca-kanca penduduk kene lingkungane monggo nglumpuk-nglumpuk. Gak ngono kok ana dehan-dehen. Sampeyan lho wak tak wanes saka kadowan. Tung sampeyan iki dodol es ta? Es bathukmu kuno ah. Ganteng-ganteng lho ana wong gerang. Lah sampeyan tung. Awakmu iku ngerti tegese aku iki sapa? Oh, sampeyan iki wak bayi. Oh, tak tutuk ndasmu ceprot kon kok. Bayan. Oh nggih, Pak Bayan. Iya. Nggih. Enten apa? Ngene lho, Le. Wis lumrah nek awakmu ora ngerteni aku. Ketoke awakmu lak kampung sebelah iku. Oh nggih. Pantesan gak Nggih. apal. Nggih. Aku iki ngguwak sayembara utawa Sayem omahe Mbara maksud sampean. ana tak gowak nang krengseng ngono. Sayembara utawa Patembaya. Oh nggih. Cara nggo 17-an iki lomba. Oh nggih. Apa mulak krungu sih? Kang Luranata sing tasahe mati. Oh nggih. Lah iki yu lurah sing ngadakno sayembara. Sapa sing iso nyekel Kang aran Sentanu sing mateni Gus Luranata manggone nggo Desa Wonorejo. Nek kaya awakmu iso nglungguhi pendopo kelurahan ping pindho iso ngrabi yu lurah sing ayune 7 kecamatan. Bojone lurah niku asu, Pak. Asu kakekmu ah. Ayu kok. Ayu. Ayu saking ayune. Nggih, Pak. Pak Bayan kula ngleboni. Awakmu ngleboni? Nggih. Maksudnya daftar Oh, daftar melong. Nggih. Jenengmu sapa? Kuncara ngono ae. Kuncara ngono ae. Pak Bayan mboten ngatik ngono ae. Iki sistem ta Le kan iku Le. Kuncara tok. Lah ngono lho Bayan iku wis tuwek. Nggih. Kuncara tok. Alah. Katik tok, Pak. Kuncara titik. Oh, lah ya ngono. Kuncara titik. Kuncara ngono, Pak. Kuncara. Nggih. Lebonono ceklen tak dongane supaya iso nyekel Sentanu. Pangestu sampeyan tak Tak jaluk. dongane Le.
oleh jago situ. Sapa ngerti ana jago maneh. Dulur-dulur Kanoman kabeh mosok yamine padha turu. Iki ana sayembara utawa patemboya. Adiane cukup nyenengno. Donya bondo kedudukan dadi lurah, dadi bojone yu lurah. Ayune ora ukur aja kathik menungso gak kebimbango. Laler mencok iku ambreset. Saking aluse. Sapa maneh iki? Kenal Pak? Wiguna. Wiguna. Dudu Lah, Wiguna. Wiguna. Caca. Apamu guru aku? Ula. Peno sing ngomong sing enak, Peno iki lha apa? Nggawa bendhe tengara. Hah? Aku gak basa lah gak apa-apa sih. Lho gak apa-apa, Pak. Sebab tuwa aku. Iya. Aku winangka Pak Bayan Wonorejo. Oh, Pak Bayan Wonorejo. Tugas peno. Aku metu teko njabane Wonorejo ngguwak sayembara. Sapa sing iso nyekel Kang aran Sentanu sing enggal wae mateni Lurah Nata. Apa mbak krungu sih? Oh, krungu. Wonorejo Lurahe Nata. Iya, kan jek tasih sedo. Mati. Mati lah sing mateni ku wong kang aran Sentanu. Lah peno gawe sayembara iki kongkonane sapa? Kongkonane Yulurah. Sapa? Yulurah Larasati. Iki sapa sing iso nyekel gedene cilike mikut gedene mateni. Aturno nggo ngarepe Yulurah. Bojone kenek kon lungguhe nggo sanding pendopo kelurahan kenek. Donya kenek pilih-pilin. Masalah donya pitung mburi. Terus Ayu. bojone gak Lurah. ayu maneh. Larem breset mencok. Temenan. Iya. Citheten Pak aku. Sapa jenengmu? Lali maneh. Wiguna. Oh. Wiguna. Omahku Omamu Karangnangka. Karangnangka. Kecamatane Karangbabal. Kabupaten Karangtewel. gak ngono kan iku nangka. Pak, Iya. pangestune tak jaluk tak cekel anane sentan. Ngono ae tak dongane le. Yo Lurah. Dika ratos ya. Kula kang dugi. Jelas ana papan panggonan kene iki. Hoi! Kang aran Sentanu. Ayo, metu ana papan panggonan kene. Hei! Wengi tengah wengi bengak bengok nyeluk Sentanu. Sapa jeneng? Wong tuwek ya. Aku gak duwe urusan marek awakmu. Aku nggawe pawongan sing jenenge Sentanu. Kon gak ro sing jenenge Sentanu. Babar pisan. Kano loro telu, aku Sentanu. Nek wis petuk marek Sentanu. Cilike tak rangket, gedene tak pateni nang papan panggonan. Apa lupute Sentanu? Lupute Sentanu mateni Lurah Nata. Jelas. Oleh pidana mati oleh papan panggonan kene. Hei. Jenengmu sapa? Kuncoro. Kuncoro. Kok nek ngono mintos ranane Lurah Nata. Gak luput. Umpamane Sentanu gak gelem mbok cekel, kate apa? Jelas tak pateni ana papan panggonan kene. Kuncoro. Nek tak elingno balik kok. Gelem
Kuncoro bali wis gemblorok sirane papan panggonan. Ngono. Iya. Ngejawab kon tak ladeni kon. Sentanu ya. Bukan dadamu. Ketaman aja jadi Kuncoro. Tak berodol, tak sembah idri-idra. Ya. Kuncoro. Kene ajimu senep gak wetengi Sentanu. Ojo surak pirang gemuk. Nek kon wong joginganmu sekti mondro guna mapano. Tak ibaratno aku genteng aku. Ayo, lapor aja. Ono Sentanu, Woi, wis ana pantese kon iso gawe batine Lurah Nata pindho ndeng serna sadulurku tunggal guru Kuncoro. Ning iki lho Wiguna Mintra sayane Lurah Nata. aku tak panggling cilikmu nek awakmu Wiguna. Hmm, Nek wis kepethuk barek Sentanu. tak petung sarana apik. Heeh. Pena aja tumindak Adigang Adigung Adiguna bebasane Sekti Mahamara. Iya. Tumbak lakak bedil misil Sekti Mahamara. Manut bar aku tak temtrena. Ayo. Nek sudut gelem ana sing goreng. aku enak awakmu. Umpamane Sentanu gak gelem, Ho, apamu tak ladeni. ngono. Dadi sulung bumi tak temah. Ayo ngejawab tak ladeni kon. Ayo. Senan ketaman Nadi Sosro Birawa lebur tanpa dadi. Woi. Ya iki kan omongan Bener coy. Sugih ilmu japa mentra Sekti Mandra. Kowe karo aku Ratu Momo. Ayo, mulakno tak elingno. Ojo mbok badhekno. Kon kongkonane lurano. Sentanu. Ya. Ojo surak pirang gemuk. Nek siji mau siji. Aku rese. Tapi karo kamu Upak. Mung sakmono, Kang. Tibae kecil, Kang. Kuncoro, Kang. mripat muru dhewe kan siji loro sing gawe patine Sentanu. Ya aku Wiguna. Wis pantes nek aku sing nampa hadiah. Kang. Sampeyan karo dhewe sih, Kang. Ketaman aja pamungkasku. Sentanu mati. Mongko iku aku sing bakal oleh hadiah, Kang. Oh, Kang. Kuncoro, Ya, Kang. kon dulur tuwa. Dulur enom kudu manut barek dulur tuwa. Nek wis aku dadi lurah kon dadekno carik. Gak iso, Kang. Lho, Sing jelas aku dadi lurah, Kang. kena tak pitung ora? Lho, penor dulur tua kudu ngalam barek dulurno. Wani karo aku. Apa mesti tak jane? bangsat. Ya. Seketop. Jangkrik iku Penoku yo ngono. Enek wong geger penoku melok-melok. Ngriwuti ae. ngriwuti. Awakmu mangkel tak kongkon sih. Lah iya. Nyekel Sentanu kekaroane.
Lah kok terus malah geger sak kancamu iku piye? Sing mateni Stani aku, Pak. Sapa? Kula sing mateni sentan kula. Sing mateni? Aku, Pak. Kula, Pak. Nyidok. Aku saatase pamong paling bawan. Sing duwe kekarepan iku yu lurah. Aku gak iso mutusi, sing mutusi iki yu lurah. Celuk lurah. Tak celuke yu lurah, cek diputusi yu lurah dhewe. Ganteng kan. Yu lurah, monggo. Pripun Kang Bayan? Niki engkang nglebeti patemboyane yu lurah kekalene. Lah kekalene niki ngakeni menawi sing mejahi Sentanu niki nggih lare kalene iki. Rewoyokan. Ngoten. Nggih lah kula mboten saged mutusi. Oh, nggih nggih. Nyuwun sewu. Nggih. Paring asma sinten, Mas? Oh, Kuncoro nggih. Lajeng panjenengan? Kenalaken Wiguna nggantengi 7 kabupaten punjul 2 desa. Oh. Kok gak punjul rombeng. Sarkawi biasa ngono. Rombeng. Nyuwun sewu. Badhe tanglet nggih. Nggih, monggo. Engkang merjayani Sentanu menika sinten? Kula. Duh. Bener kandhamu Kang Bayan? Nek nggo ngarepku gak apa-apa. Iki karepe yu lurah lho. Teman-teman aku, Pak Bayan. Kula. Aja mencela-mencela. Boten. Celometan. Sepisanan. Jenengan tangleti sepisan malah yu lurah. Iki. Sing mateni Sentanu niki sinten? Kula. Astagfirullahaladzim, menungso kaya pelo-pelo. Pelo. Aku lak wis ngomong arepe yu lurah iki. Nggih semerap kula nggih. Salah sitok sapa sing mateni kok seroyokan. Wis aja emosi tak takonane. Nggih sepindah malih. Temen lho ya. Oh, Pun royokan lho nggih. Nggih. Sing mateni Sentanu sinten? Kula. Lah, kula sing menang. Ya weman, ilu rayu ning ngene. Kang Yo. Bayan nggih. Aja percaya karo arek iku, aja percaya barek Bayan. Ora ana siji loro, wong sing Gusti Mahamara. Wiguna sing gawe patine. Lurah. Kuncoro Sentan. sing mateni sentan. Jenengan engkang gadah keputusan. Dadi ngene ya, Kuncoro lan Wiguna, ora ana critane wong wedok siji. Oh, duwe cara. Dinikah wong lanang loro. Tugel del kula sing milih nisor. Gak iso, Kang. Apa? Disikar beyak ngene, Kang. Marung nak dilem maneh lan. Lah, Pun gegeran. Ngeten mawon timbang jenengan rame, kula nggada sayembara malih. Loh, Mukti apa Putri? Mukti. Jelas. Jelas Mukti. Ya, jelas wis pilihane wis ana. Sekedap Kang Kuncoro nggih. Pripun Kang Wiguna? Monggo. Iya. Tak celuk Dik lah gak apa-apa sih. Mboten. Tuwaku barek sampean. Iya. Wis pantes, Dik. Nek kon dadi bojoku, apa meneh aku lurahe? Wah. Cocok ya? Nyuwun sewu saderengipun. Ya. Dene jenengan menika milih Mukti. Heeh. Ateges kula mudhun dados lurah. Bondo donya sakmenten kathahe kula kenoten jenengan. Awakmu, Dik, nanti? Neng Kang Kuncoro menika milih Putri. Putri menika kula. Lho. Aku nyerek, Kang. Nek donya bondo pitung mburi aku gak tapek pamrih. Sing tak pamrih bokong semok. Nyuwun sewu. Dados sajane nggo campur sari, pokok semok. Dados tiyang ampun serakah. Lek ampun milih Mukti napa Putri njampun nggadahi pilihan. Pun mencela-mencela dados tiyang. Kuncoro, wis temenan. Yo, Kang. Aja lali, aku sugih bondo donya Mas Pecis Raja Brana. Inten jemerut. Nyupai tetapuk parut. Nek kon melarat njaluk nangonku demek-demek kok tak bantu. Omongan siji tak ugemi tak cekel temen, Kang. Loh, iya. Kang Kuncoro, nyedak karo aku, Kang. Kang, sampean wis dadi pilihanku. Ning ngertenono, wiwit dina iki aku wis ora dadi lurah. Aku ora duwening bondo kelawan donya.
Duweku mung awak tok, sampean trimo apa ora? Trima lahirku sing batin. Nah. Semono uga. Piye, Kang? Abi wong melarat gak Mm-mm. duwe apa-apa. Kira-kira sampean gak getun mburine. Nek sampean tresno karo aku, sayang karo aku melu nganti mati, Kang. Kang Bayan, Nggih yu Lurah. Wonten apa? gak usah nyuluk aku yu lurah, aku ora dadi lurah ning kene. Senasa jenengan dongkol niki pun nomo. Kaya Yu ngono. Lurah utawi Gus Lurah senaos dongkol. Aku melu bojoku. Lajeng Tak tinggalne desa iki, tak wenok Kang Wiguna. oh Ning welingku mung siji. napa? Mengko yen ana bantuan-bantuan mudhun saka pusat, Nggih. didom sing bener. Digoleki sing bener-bener membutuhkan. Aja dulurmu dhewe sing mbok wehi. Sampun kuwatir. Bayan niki empun yuswane 68. Jarene 70. Rencanane. Nate bayan niki mbelot kali aturan Ya ora nate. sak semerep jenengan kula lak tiangi jujur. Heeh. Empun kuwatir. Nek masalah sembako bantuan BLT napa mawon. Bayan sanggup ngliteri kampung mriki. Alhamdulillah lah ya ngono. Kang Wiguna kula pamit nggih. Kula tak nderek bojo kula. Deh, iku ana wong ayu kedadak ngeroyo kaya tumpeng ae. Sampeyan tak tinggal ya. Nggih, anu yo lur atos-atos lho. Jago anyar-anyaran niku ngabluke bahaya. Nek ngabluk jalune jelep ngoten. Lah kok jek plirak-plirik ae sih. Wis mele donya ambek kedudukan kok. Yan, Nggih, lurah anyar rek. konro dhewe. Nggih. Umumno Masalahe? nok desa nek lurah anyar tanpa pilihan mergo lurah pinter jenius Oh, ngatur desa. kula mlebet kampung, medal kampung mriki matur kalih masyarakat. Nek lurah niki anyar jenius. Nek empun kula kula umumaken lajeng dos pundi? Lurah Dudo Oh. Lurah Dudo ganteng. lumpukno rondo-rondo nang bali desa nek aku sing kepingin tak pek bojo. Oh, sing ayu sampean pek bojo. Sing elek buak. Oh, bae dibae pakane wamu jair engko tambah. Yan, Nggih. lembaran lama tak busok dadi lembaran baru. Pertama, aturan segala apapun saja kudu manut bar aku urusan lurah anyar sak sembarangi. Secara keseluruhan perda yang lama sampai bisa diganti perda yang baru. Aturan iki napa mawon? Pajak, ya, Pajak tanah nggih paling kecil, paling ciut biasa piro? ningali diameter mawon. Nek empun nggada IMB, mergo niku kali IMB izin mendirikan bangunan kali izin memiliki bangunan. Bagus. Nggih. Sakniki enten paling alit niku 50.000. Enten sing suwi 50.000. Nggih. Tapi lurah anyar lembaran baru, Nggih. ya. Sesuai dengan keadaan barang larang kabeh, pangan Nggih. larang. Nggih. Naik 1 kali lipat 100. Yang 50 menjadi 100. Oke, Yang 100 menjadi 200. selain pajak napa mawon? Heh. Nek ono bantuan, ya. Sementara dilebokno kantor. Lho. Nggih dhisik. Bantuan Bantuan iki kangge masyarakat. Lah nek dilebetaken kantor wonten napa? pinter kon bare aku. Lho nggih, Mbok. Nek kon pinter gak sampai kon dadi lurah. Nggih, Ngono tapi lho. mboten-mboten kula kan bayan bijaksana. Ngerti aturan ngoten. Solusi mengambil jalan keluar musyawarah. Barek pamong pangpe. Oh, ngoten ah. Iya toh? Nggih. Mergo sing gelangane keroncong jek njaluk bantuan. Cara aku salah. Ngono lho. Bila perlu nek njaluk bantuan tak usir saka desa. Ngene mang kok rada bener lurah anyar. Wi guna rek. Nggih. Selain sembako napa mawon? Sawah, tanah, Tanah. pekarangan. Nek Pekarangan? dodolan, Nggih. ya toh, minimal administrasi, ya toh, umpama 1 juta kudu bayar 500.
Sampeyan iki lurah ta merampok. Gak ngurus, gak gelem aja didol. Tak tuku dhewe. Oh, tadi apapun alasannya. Hmm. Jual tanah mendapatkan 1 juta harus setor 5 Heeh. teng desa. Umumno, gelem gak? Saumpamine kula mbon purun, Tak pecat dina iki. Pak, Hmm. nek bayan kengken nglakoni kados sampeyan sing ngoten, pikiran cutel. Timbangane kula dadi kerasan rasanane nggene kampung mriki, lek-leket desa iki. Bah. Tak tutukne, karek titik tutukne aku tak lucat pegel. Sri Gati, kon kudu dadi bojoku. Lagu gak diwasno ngarepe. Kok aku apa? Aku kebebasan nih. Pancet ae kelakuanmu gak nanggone peguron gak nanggone kene. Ngene lho Jati Kumara. Awak dhewe golek ilmu wis kebek. Modon mrene aku ngetutno awakmu aku keleson. Keleson ya apa? Aku lesu. Awak dhewe mudhun nanggone tanah ngare iki mergo ilmune wis tuntas. Wis tuntas. Cara wong kuliah iku wis wisuda, ilmune iki wis bek. Tapi to, Apa? Mas yo duweni jaya kawijayan, daya kasentikan. Atiku sik durung lega lek gurung ketemu barek bapak Sentaru barek Biyongko. Berarti awakmu iki kangen ambek wong tuamu. Iya, lah awakmu kate gak kangen bapak mbokmu ta? Aku asine kangen ambek wong tuaku Jati Kumara. Lah terus, Tapi mak bapakku wis nang balik papan bapakmu nang Balikpapan maksudnya? mati. Lho alah. Mbokmu? Mati. Walah to sakno. Kapak-kapakno awakmu nanggone peguron iki ya ambek aku. Iya, Wis gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap dulurku dhewe. ngono ah. Bapak mbokku ya anggepen mbokmu dhewe ya bapakmu dhewe. Berarti aku melok nang omahmu ya. Iya, engko nang kono mangan. Tapi gak apa-apa ah. Gak apa-apa. Kurang diseneni bapakmu. Ya pokoke kono aja ngawur, Gak. wayahe jame turu ya turu. Aku manganku akeh lho. Oh ya aja akeh rek, ya ambek tirakat duweni ilmu Poso. Kuru lah anakku. Guru. Sing penting kan awake sehat dijogo pola makane. Wis, Oh. lek ngono ayo budal. Ayo. Ayo ayo. Atiku rasane tratap. Tratap. Ketok-ketok bojoku Kang Sentanu. Walah Kang Sentanu. Jane ana apa, Kang? Aku tansah tratapan. Tansah keton sampean, Kang. Jane nek sampean ora ana apa-apa ndang bali. Aku sing nang omah ben ora kepikiran. Ning opo Kang Sentanu? Yu, aku njaluk sepuro. Sampai ono kejadian koyo ngene, aku gak iso belo Kang Sentanu. Kang,
Apa sing dadi kekarepan Rika bakal tak terusno gawe Karang Abang ana ing Desa Wonorejo. Iya. Yu, aku njaluk pangestu sampean. Aku pamit, Kang. Sing hati-hati. Ning opo, Kang? Aku tas Desa Wonorejo. Nagih janji nek rikala semono kok nih. Siapa? Nganti Pak Don barek Luranoto tak pateni. Mono maneh arek nonoman sak kloron. Siapa? Pak Don barek aku leno. Pusaka kuwayu sejati mancep ngene ragane. Raga kumbone. Alah, Kang. Jajal tak cabut ya, Kang. Aduh, Boni. Aduh, Boni. Barangkali kon rene, Kang. Boni. Siapa Aku tak ngomong iki mbare awak. sampai ngomong tak rungone, Kang. Pusaka wayu sejati. Ora ana kuat sing nggawa kedopo anakku jati kumara. Kudu cuma ana ing Jati Kumara, ya, Kang. Mung welingku aja nganti benggang sak rambut marang jiwa ragane. Siapa? Ngomong, Kang. Aku tak turu sesandingan bare awakmu mbokne. Mbok ngono aku oleh tombo. Mbok ngono aku oleh tombo iso mulya ing jati uniya mbokne. Sampai pengen sesandingan karo aku. Ayo, Kang. Mbokne, Ayo, Kang. mbokne kaya-kaya aku gak kuat mbokne. Walah, Kang. Gak iso nerusno momong anakmu mbokne. Kang. Kang Sentanu, Kang. Kang Sentanu. Sampeyan kok tega ninggalne aku, Kang. Nganti sampeyan murca datan lari. Neng sampingku. Alah, Nak. Suwe anggonku meguru dadak pas bali biyung nak udan tetangisan kaya ngene. Bapak Sentanu nang ndi yo? Jati Kumara. Anane biyang tetangisan, Ger.
Mergo biyong nangisi wong tuamu lanang nak. Sebabe apa Yung? Wong tuamu tumekaning pati Jati Kumara. Bapak mati, Yung. Waduh. Yung, Bapak Sentanu tumekaning pati merga lara apa digawe wong Yung? Apa dipateni bare wong Yung? Tak ceritani Didik Jati Kumara. Bapakmu mati digawe wong nak. Sopo sing mateni Yung? Sopo sing wani mateni Bapak Sentanu Yung? Biyong kondo karo kowe ning sadurunge biyong kondo. Tampan ana piandele bapakmu nak. Kang aran Wahyu Sejati. Ora ana sing kuat nggawa pusaka iki kejaba kowe ning aja pisan-pisan pepisahan karo kowe ya nak. Tak tomponi. Sopo wong sing wani mateni bapak Yung? Kapak-kapakno Jati Kumara ora bakal nrimakno Yung. Jati Kumara kudu nyambung watang putunge bapak. Ana benere to Le. Ora ana siji loro sing bisa nyambung watang putunge wong tuamu lanang kejaba kowe. Ning biyong rada lali desane. Bapakmu kandha karo aku. Kowe jujuka desa Wonorejo. Ning jujuka pendopo kelurahan. Ning kuno takono sapa sing mateni wong tuamu. Yung, nek ngono aku budal nang gone desa Wonorejo keng golek sapa sing wani mateni bapak Yung. Riko sing hati-hati nang omah ya Yung. Budalana. Jan kancamu. Kancanana Jati Kumara ya nak. Piye, Yung? Kula kancanane. Aku pamit ya Yung. Budal dole. Kula pamit, Yung. Jan. Sampeyan iki lho Lurah. Mlaku mbok sing kebat titik kok kelemar kaya wong gak tau mangan ae. Ya gak mergo gak tau mangan ngono, yang ini jenenge wong wedok. Masih wong wedok ya iso rikat titik. Sik ta, ngene lah kok ditakok. Takok napa? Sing apa sembako-sembako nang bal desa wis Beres ta? pun kula tumpuk mpunan. Kok nang bolone dhewe. Sing dimei. Lah katene lha kula tumpuk kula pilih kula dumno sing keluarga kula tok sih. Ya aja ngono Kang Bayan. Iku aturane Gus Lurah kula diperintah kados ngoten. Umpama kula mboten nurut, mboten nganut kalih Gus Lurah, nek kula dipecat kula sampeyan sing ngingoni. Ya gak apa-apa sih wis ora lurah gak tayo kok ditiru. Lho, gak tayo-tayo niku bojo sampean lho. Lho, enten tamu dodok-dodok niku. Oh alah sik tak dingoke. Monggo. Walah, sampean. Nggih, monggo pinten. Nggih, monggo bener. Amit nggih. Nggih, monggo. Lho niki sinten? Iki ta ya iki sing bayan rada gateli. Kok nuwun sewu yo Lurah. Sampeyan kok pinter ngomong gak talah. Kok iso bayan gampang gak talah iki lho. Iya, makane ya iku rada gak tapek. Ya ngono
ngono ku mang. Nggih, niki kula bayan. Sampun niku. Dipecat gara-gara mboten nganut kali peraturane Gus Lurah. Lah Nek niki- kula lah nganut. Lah niki sakniki gantine. Nggih, masih kenging ngringkesi sego kodakan nggih kula turut ta mawon niki wau. Nggih pun metung bab niku. Nggih, lah terus pundi? Kula mriki wong ajenge ngrusui malih. Lempun wong mantun kula saponi sampean rusui mana lah. Pegel jare kula niki kin. Rupane sing kaya ngene kapan mung resiki. Wingi nika niki wau lare-lare lho. Kok bau beras tok ngeten nggih. Akeh beras iki. Sampeyan wau mriki ajenge lan apa? Ngrusui maneh. Sik tak Kang Bayan. Ngenten iki kula tak mantuk mawon kula ndek sih. Ampun ngreken bayan niku. Bayan situk niku nggih ngoten niku. Cara kula lurah pun kula pecat ket winginan. Bapak ajenge kula Dipecat kurang wonge. Wong kula niki kena gawe jangkep-jangkepan adake. Ya temen. Kata-kata cantik seorang Yuni. Ya niki. Ya ana ya niki kae niki wau cocok bayan gatalan niku. wis iku jaro iki kate. Engko tak lakbani yen menang. Arep utang beras, Mbak. Oh alah, sampeyan niku lho wis gak usah ngomong utang-utang. Sungkan winginane sambat sampean yo sampean keito. Sambat maneh sampean keito. Ya gak apa-apa sih, wong sampean ku lho ya. Aku koyo ngene iki karo Kang Lurah. Ya mergo Kok sampean. usah ngomong kaya ngono sih, Mbak. Hah? Jenenge emang ora Sak mesti. mestine. Ya Mbak, yo utang ya, Mbak. Wis gak usah utang, kok tak kok Kang Lurah. Nggih, Sampe Gus tak Lurah. kono Pokoke utang nggih utang pun dikakekno. Sampe nek kurangan Gus Lurah lho. Sampeyan ngomong sih, Mbak. Nggih, Sampeyan kono. kondo dhisik. Tak kondo nang Kang Lurah sik. Sampeyan teni kene ya. Kan Apa? diteni kok lapangan. Tinggal lah. Mriki Nggih. Das pundi? Apa, Dik? Lah, lho niki Gus Lurah pun. Lah monggo. Enten tamu Gus Lurah. Nggih niki tiange. Kang Wiguna. Awakmu, Dik. Nggih kula. Sak condro sesasi sak wulan kok cakut rene. Enek kabar apa, Dik? Kula nggih sering mriki nyuwun bantuan kali Dik Kesi. Niki wau mriki ajenge ngampil mali lek wonten ngoten lho, Kang. Njaluk bantuan. Ngampil. Ono bendere nek sampean njaluk bantuan barek aku. Anen aku sugih teko sampean. Aku kudu wajib ngekeki barek sampean. Butuh apa sih? Namung ngampil uwos mawon 3 kilo lek Loh. wonten. Apa yan? 3 kilo ku apa? Kangge kecil kangge Gus Lurah. Nah, Saged bila dadi perlu, dina niku. 5 kintal, 1 ton tak kei. Eling-eling sapa sing njaluk? Lho, mantan lurah. Lah nggih. Damel napa kula mboten badhe buka toko kok. Kek mengke lek kesuwen ku tumon. Lho, aku ndira 11 ngesakno karo sampean, Dik. Eling-eling nasib sampean melarat. Pun timbang kula mboten nangsal utang, kula tak wangsul mawon. Tak kei. Gelem gak nompo? 5 kintal gawon. Bila perlu tak kirim. 3 kilo mawon pun. Niki mergine Kang Kuncoro kan sakit. Mengki lek wonten kula Apa maneh Kuncara lara? Iya to? Kanggo nambakno, kudu biaya akeh. Bila perlu duit kanggo marasno bojomu. damel napa wong sakniki wonten bantuan damel kesehatan gratis. Piro kae kesehatan gratis? Hah? Nggih mboten bayar sak sarase. Heh, tapi gak koyo sing bayar cepat ditangani, cepat waras. Pun matur suwun bantuan pun kathah, kula utang mawon nek diparingi kula tampi lek mboten kula tak wangsul. Cukup sadurunge kon mulih aku ngomong barek awakmu. Nuruta barek Lurah Wiguna tak enakno uripmu, Kuncara mati cek bongko kon tak rabi. Ya kurang ajar labi Wiguna. Tak tutno omonganmu. Ngarep menggak-menggok aku lho papane nang ndi? Ngarep aku ngomong kon milih Mukti apa milih Putri? Mukti mbok pilih. Terus serakah kowe atep golek Putri. Aku nek gak oleh barek awakmu alung boyo mati. Mula tawonono windonono kon kudu dadi bojoku. Ora sudi. Gelem gak? Gelem gak?
Kang Lurah. Kula Joko kula diparowo. Apa, Dik? Bojoku. Lah apa, Dik? Nandi yu Lurah mang. Karepe ku ngono, tak pengen mulih, tak kei beras sing akeh, duit sing akeh. Tapi gak gelem nrimo malah kaya ngono. Apa gak gregeten aku? Ya to, Yan? Sampean iku gak nyawang ta? Sopo iku yu Lurah iku? Aku ngerti sadulurmu. Mulane nek awakmu enak, dulurmu kudu enak. Lho. Nek kon kena tarunding, tak dadekno situk nduk kene. Ngono lho. Wis ngene ae Kang Lurah, ya. Heeh. Aku tetep gak nerima. Donya brono sakmene ke. Untal-untalan, lek-lekan aku tak metu teko omah kene. Lah nek pun minggat kabeh niki dos pundi Gus Lurah? Lho, wong wedok nggone Nggih. gosak sing dadi duit dan duit. Pados malih. Iya. Walah nggih pun nggih. Tak istirahat ben ana tamu. Nggih. Lho, ana bakul. Bakul maren iki. Sampeyan iki nggih nuwun sewu, sampeyan iki nggih menungso meniku nggih menungso. Kudune mlebu nang omahe wong, luwe-luwe niki pendopo kelurahan. Nggih mbok permisi kula nuwun ta asalamualaikum kok kaludar kudur mara-mara longgo. Ngomong goblok aja guyang-guyu tok ae. Sopo pawongan sing wani lungguh nang papan panggonan kene. Iki kaya ketoprak siswa budaya omongane. Ngomong kok ge sampeyan iki lho sapa? Awakmu kepengin ro aku sapa? Heeh. Aku sapa? Aku Pendekar Wanto. Iku nggon kowe. Bayan goblok. Ya Allah, payah digoblok. Mari digathela saiki digoblok-goblokno. Hus, Ngen lho lha nggih. nek krungu jenenge pendekar kudune kon wedi. Lho sampean iki pendekar e? Pendekar. Waduh, pendekar. Pendekar. Napa artine pendekar niki? Pendek tapi mekar. Oh, cocok. Pendekar sapa? Wanto. Ya, pendekar Banto. Pendekar langsung ngantep ngono jenenge. Urusanmu. Nek apamu pendekar Wanto, aku ya pendekar. Apa pendekar apa? Pendekar ucok. Nih. Toh, Wanto. Awakmu gak tancul pendekar wong gak puwantes dadi pendekar. Ngene. Nak ucok, Aku tau ngene kedulung padana. meneng otak. Ya wis. Ngene lho. Sapa jenengmu, Mang? Ucok. Ucok. Bayan ucok. Iya. Apa bener iki sing diarani Desa Wonorejo? Salah. Lho, goblok ngawur iki. Iki desa Kedung Peluk goblok. Kedung Peluk ah. Iya. Ceritane. Ceritane apa iku Mang, apa Wonorejo? Bubluk. Gak salah apa sing dadi omongmu. Ya iki desa apa Wonorejo. Iki Desa Wonorejo. Kebeneran. Yo kadang bener kadang salah. Jangkrik ceritane ku ngono e. Ceritane. Lah, moreng-moreng. Ya gak moreng-moreng ya apa? Wis setengah 3 nang mari nang wis arene. Lah wis kadung enak kok. Hah? Le, aja kepo buyar iki njaluk buyar jam 4 panitiane. Panitia? Iya. Pak Lurah madinan wis ngene-ngene. Ayo nang ngomong tok ae. Aku mrene 1 2 ana tujuane. Mbok siji ngono ae kok siji loro. Siji gawe loro gawe ngono lho. Sing kaya arek-arek biasa iku. Lah iya, siji gawe loro gawe. Siji ning ngene loro ning ngene lah. Kok siji loro telu papat tak hitung takon niku. Jangkrik ngene iki boleh ketok goblok aku. Lho ke bela goblok. Berarti aku rene 1 gawe, 2 nyambut gawe. Ping 3. Dolen. Telune aku mancing. Ya. Wis ngomong. Yo, dadi kumara. Iki. Lah, Paten ono. lek iki pendekar Wanto sing siji iki sapa? Pendekar Jati Kumara. Kok suling mandala kon. Itu ya apa, Bang? Soalnya bala apa goblok? Aku golek Wak Lurah.
Awakmu Jati Kumara. Ya, Tujuanmu rene golek Pak Lurah. bener. Kanok liya ya iki Lurah Mojorejo. Lurah potongane koyo lele ditekek ngene. Loro. Ya apa nek potongane wong gampang lele ditekek. Kok lak golek Lurah sih? Iya. Iki Lurah. Wah, mbojoke. Cek Mbok cek apane? Kon Lurah. Iya. nek ditonyo ngomong ato berarti duduk lurah. Gak. Padha nonyo sih rek. Sik ta. Potongane kaya jair cepret nang kono. Wis aku ngaku ae. Aku Pak Bayan duduk Pak Lurah. Ngono iku ngaku ket mang. Lah iya, sing tak kon kene kon golek Lurah. Yo. Ra, rene lho. Pak Lurah. Pak Lurah mau kepriye enten tamu. Nanti Lurah. Iki lho Lurah. Balik madenan kok ono Pak Lurah madenan. Nanti Lurah. Ayo nek wani ambek iki ayo. Wong ekar kon niku. Ayo wani kan ambek iki. Mripatmu mendolo. Kupingmu Kupingmu jepopong. Wetengmu mbelendu. Macem-macem. patah iki. Shot dadi kodhok kon. Ayo. Gelem kon. Aku gak iso dadi kode, Pak. Liane Pak. Liane. Tari ular ngono lho. Gamberosoan minggir pojokan gak butuh berawakmu. Sing ganteng mertamu rene apa butuhmu le? Lah ngomong nak. Pak Lurah. Tuju aku mrene goleki sapa ae pawongan sing wani mateni bapakku ya Bapak Sentanu. Oh, anake Sentanu. Bener. Wis ana benrile nek kon takon nang desa Wonorejo. Ya, dhisik enek ontan-ontan. Rehne aku lurah aja sampe desaku nek suruh tak lih nang Wonosari. Tak kon gurak rono kabeh. Mulane aku krungu tembang rawat-rawat. Mbok menawa nek gak salah, omonge Pak Dalan sing gawe patine wong tuamu, wong sing jenenge Kuncoro. Nek ora percaya, layang endi ya? Ya bener. Coba. Aku dik duwe simpenan layang. Lah niki. Nang Wonoayu, gelekno Kuncoro, iki kekno. Baru roh sapa sejatine sing matine wong tuamu. Nyun pamit. Yo. Gus Lurah, nun sewu. Kok nggak ada penemu sing kados ngoten Gus Lurah? Lurah Wiguna Pitulukur manungsa pundul rong pedet pikirane. Dandang korane kontol tane dandang, tak bojo alus tak jala sutra. Loro padha mateni Sri Gati dadi bojoku. Nggih, leres. Ayo ditukar. Omai, ijenan. Wong wedok golek utang-utangan. Muga-muga ae oleh utang-utangan. Engko nek oleh kena dipangan. Nek gak enak, Kang. maksudnya sampean iki lho, kok ngomongan gak enak iki sing maksudnya sih ya apa? Mene-mene iku lek gak ndek apa-apa mbok aku aja dikongkon nanggone Wiguna to, Kak. Lho biyen kan janjine ngono sih, Dik. Sementara ki utang kon utang, meneh aku nek waras nyambut gawe tak sauri ngono lho. Karepe sampean. Ning kono lho aku ajeng diperkosa, Kak. Sampai jadi perkosa, tak parah aneh. Gak usah. Cuma paling pojok. Ki ono brandok. Lorwon. Iki sapa sih, Rek? Gek wong edan, Kang. Lorwon. Lho Kang edan tenan iki, Kang. Gendeng paling iki. Apa bener iki desa Wonoayu? Bener betul. Bener. Apa bener iki omahe Kuncoro? Ah, bener cocokmu. Cocokmu untung. Dadi Kumara. Tuju aku mrene ngeterno layang teko Lurah Wonorejo. Oh, ngeterno layang, muga-muga ae iki bantuan, Dik. Kan awake dhewe suwe gak oleh. Suwi lho, Kang.
Engko lek oleh mbak aku tekono jarik. Tuh jarikku suwek kan. Oh iya jare, tak tukono 5 mbek gelang 8. Ojo sambat. Bantuan iki lho piro sampe tuku gelang 8, Mas larang saiki. Oh iya, sik tak waca isik. Minggir. Ono suwek gak kan diwaca. Enggare ngintip. Muga-muga oleh bantuan. Bangsat! Bangsat kurang ajar. Kuncung tumekaning gelung. Jati Kumara gak tau dijejek barek wong apa maneh bapakku dhewe. Dadak wong liya dapuramu wani jejek barek Jati Kumara. Jati Kumara ngertenono. Layang iki minangka tantangan Jati Kumara nantang barek Kuncoro. Jelas. Jati Kumara tujuane nantang. Ora liya Jati Kumara kepengin nyambung watang putunge bapakku ya Bapak Sentanu. Oh. Adi kon anak Sentan. Ner. Ayo. Gak lega gak lilo. Nek Kuncoro mati gak gawe tangane Jati Kumara. Ayo. Jati Kumara rungokno gobokmu. Aja sampe Kuncoro mari asane buka asuku. Nek kon wani mbak, ayo. Kelakon mati sama aku. Siswaku kajaba sliramu wis gak ono maneh. Ngibarat ilmu kanuragan nggone bapa wis tak suntak ana ning jiwa ragamu. Nggih, Bapak. Saking kepingine kula dados tiyang sekti mandra kula. Iya. Ngantos pakan jenengan kula kembari, Bapak. Iya, sik aku tak maju titik cek mruni. Nah, ngene. Masa mboten kepireng, Bapak? Awakmu krungu tapi sing liyane gak patek jelas. Oh, ngoten ah. Ya. Ngene ya, Ngger. Nggih. Tak kira wis suwe anggonmu ngangsu. Kawruh ya Jaya Kawijayan ana ning Padepokan Setra Kumala kene. Nggih, Bapak. Leres wonten 2 tahun lebih menawi. Saka wis saka cokro sing tak tampa kaya wis tuntas anggonmu ngangsu kawruh ana ning Padepokan kene ya. Lajeng dos pundi, Bapak? Iki wayahe Joko Tulus iso balik ana ning panggonanmu maneh, ana ning panggonanmu kono. Ya, Dados Bapak niki nundung kalian Joko Tulus nggih. ora nundung. Ning bapa iki kok ya rasane ngatiku. Iki wong tuamu iki ana masalah sing kudu ana awakmu ana ning samping. Dados ngoten. Iya. Tak kira wis cukup awakmu masuk karo ning kene. Lajeng karepe Bapak Guru menika dos pundi? Aja dadi atimu ya, Ngger. Bapa ora nundung ning iki dina Joko Tulus bali ana ning Karang Padusunmu ya. Ngestaken dawuh. Bapamu mbotone awakmu, Ngger. Ya, Joko Lajeng Tulus. dos pundi, Bapak? Sadurunge awakmu balik ning kono, Bapak arep titip nang awakmu. Titip
Napa menika Bapak? Titip supaya awakmu ning panggonanmu kono aja dadi wong sing dadi ganjele wong sing urip ning kono. Iso dadi satriya pinunjul sing ora ndarbeni sifat adigang adigung adiguna. Dados ngoten. Ning awakmu mulih ora tak nggoni tangan kosong ning tak wene tak gawani piandel ya, Nggih. Oh, ngoten Bapak. Iya, Nggih, kula kene ngadeka le. ngapunten Bapak. Iya. Kula jumeneng. Iki Kiai Sangga Langit gawanen ya, Nggih. Aja dadak kedaluwarsa. Jep. Ramamu sungguh tekaning awakmu. Ngoten. Enggal budalon. Ngestokaken dawuh nyuwun tambahi pangestu Bapak. Tak jangkung saka kadohan saka tulus. Atiku kok gak pati. Muga-muga kabul oleh nggonmu duwe dicobaan ya, Ngger ya. Joko Tulus sing ati-ati, Ngger. Rumangsa bombong rasane atiku sakwise aku iso mudhun saka padhepokane Bapak Guru. Anggonku nyecep ilmu bentur kelakuan tak rasa wis cukup. Nanging welinge Bapak Guru Ger Joko Tulus, yen kowe wis dadi wong sing sekti mandraguna, bebasan gak tedas papak palune pandi sisane grendong. Kowe marang liyan aja duweni sifat kang angkara ya, Ger. Ning kowe nek iso awel tulodo marang sakpada bangsamu. Iya to. Yen iki wis titiwancine anggonku mudhun saka pedhepokan, mumpung durung kedisian Surupet Surya, tak mulih kepengin ngerteni seger kewarasane wong tuaku sak loro. Lho, sampean yo. Kok dadak numpul buku iki ana parigawe apa yo? Piye ngomong nyusul awakmu nek ing padepokan. Ning dene Bapak Guru kowe wis mudhun ana ing Karang Pradesan, Nggih. Nggih yo. Kok ngantos jenengan dugi mriki niki enten kabar napa yo? Bapakmu dipateni wong Joko Tulus. Bapak dipateni. Kok kados wonten kedadosan kados mengaten niki nalare dos pundi yo? Nalare mung salah paham. Bocah ora ngerti sapa sing mateni Sentanu. Teko-teko paling layang. Jur mateni karo bapakmu Kuncoro. Ning piye ora trimano Joko Tulus. Walesen patine wong tuamu lanang. Kanolya sing nyambung watang wutune wong tuaku lanang ya kejaba Joko Tulus yo. Minggir tak sumbarane yo. Yung pawongan sapa sing gawe patine wong tuaku? Jati Kumara. Aja dumeh. Sliramu wong sing sekti mandraguna. Bebasan duk deng ereng-ereng kebak Japa mantra. Yen kowe pawongan sing cukup pangertene gedhe ilmune maju ana papan palagan kene papaken lakune Joko Tulus. Sapa pawongan kang wani nyumbari Jati Kumara? Kowe kepengin ngerteni aku sapa? Joko Tulus. Mari gawe apa nyumbari aku tekan iki?
mapan kebenaran iso madhep sapu jajar marang Jati Kumara. Dinane iki ga ono liya sing nyambung watang utunge wong tuaku kejaba Jaka Tulus. Nyambung watang putunge bapakmu. Sopo Iya. bapak? Bapakku Kuncoro sing tas kok gawe pati iki mang. Pancen bener aku sing mateni bapakmu. Ora liya aku dhewe ya nyambung watang putunge bapakku ya bapak Sentani. Bebasan utang beras nyaur beras, utang dhuwit nyaur dhuwit, utang pati dinane iki kon kudu iso mati teko tangane Jaka Tulus. Sandang penganggumu koyok wong duweni jaya kawijayan. Ayo ditentokno ning papan panggonan kene sapa sing gemblundung sirayane bakal. Bagus, ya iku sing tak karepno. Bukan dadamu tampan ana aji-ajine Jati Kumara. Soken kabeh japa mantramu. Wong-wong sakmono ae. Sumbarmu kaya iso ndilat wesi abang bebasane. Lehmu ngomong kaya glodok. Sumbarmu kaya iso medhot iline segara. Nanging ngerti ya. Bebasan petik tarung genti-genten ngabluk njajal mapono. Ungalno dadamu. Aja ana sing tumpangso bebasane. Lekno pandulumu. Ketiban aji-ajine Jaka Tulus gak jebablan depani Bantala tak sembah dramamu kon. Tak paring putusan. Jati Kumara. Kowe sapa? Wanto koncone. Ora iso nuturi kancamu. Ngapunten. Niku wau. Napa jenenge balas dendam? Balas dendam ning balas dendammu ngawur. Nyawa, utang bayar nyawa. Ning dudu bojoku sing mateni. Lho, kliru. Sing mateni Wiguna. Bener kandhane anakku si Jaka Tulus. Utang beras kon kudu nyaur beras, utang dhuwit kon kudu nyaur dhuwit. Ning kon utang nyawane bojoku. Dina iki tak tagih nyawane Wiguna ning arepku. Ger. Waraske bocah loro iki, mesake. Asale waras, balik waras. Jati Kumara. Jaka Tulus, Iya. aku sepurane sing akeh. Iya, iya. Mula dina iki ayo nunggal sawiji mateni Wiguna. Yo, Ngene. Wiguna. Nek kon pendekar pengpengan ayo mapan ana ing papan panggonan kene. Jati Kumara. Kon wani sesumbar barek Lurah Wiguna apa butuhmu? Bangsat keparat. Awakmu jabung alus jala sutra aku. Jarene sing mateni bapakku ya Kuncor. Dadak dapuramu dhewe. Tak agone ora ana siji sing gawe patine wong tuamu. Hi, Lurah Wiguna. Jaka Tulus, Wanto. Ayo nunggal sawiji mateni dapurane iki. Nek kon pendekar pengpengan kabeh yo, tamakno ajimu tak bukae dadaku. Dar. Matek. Dek sing mbok bujuk. Monggo aku pasrah karo kowe. Dene iki Wiguna wis mati. Jaka Tulus, Iya ya Kang. sepurane sing akeh. Iya. Muga-muga teko lelakon iki awak dhewe iki iso ngambil kesimpulan, iso ngambil poin pentinge yaiku aja gampang balas dendam lek ana masalah iku ya dipikir sing apik. Ya sing wis sing durung ayo diati-ati. Ah. Heeh.
barang sing elek-elek dienggirno, barang sing apik dipek digawe pelajaran urip ke depan. Mula dina iki kena diarani pendekar Jati Kumara. Bakatep kalau wau